وأزواجهم ولديهم وذريتهم وأرسلهم وأبوهم وأسرتهم شهر الليل أم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. هلا من بدنا 300. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلمه في الدارين آمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العارفون. العارفو utawi wong kang wis makrifat ing Allah iku laya zulu ora ilang apa itiraruhu bangete hajate arif, hajate wong makrifat, wala yakunu lan ora ana orane ku ma khairillahi tetep ing dalem sartane sakliyane Allah apa qararuhu mapane atine arif. Dadi tiyang ingkang sampun makrifat tenggane Gusti Allah niku boten wis-wis, boten leren-leren leh butuh ning nggone Gusti Allah. Tansah napa niku atine niku boten ilang leh dikir ning nggone Gusti Allah. Sampai-sampai enggak ono sak detik pun kok mikir sak liyane Gusti Allah enggak ono. Di wong kang marifat teng Gusti Allah niku ora ilang-ilang melarate to hajate utawa butuhe, tegese banget karepe marang Allah. Lan mapane atini gandeng karo apa kang ten karepaken mesti ana ing ngersane Allah, ora marang liyane Allah. Iku nek tiyang marifat. Senajan to dhahire kula jenengan ditakdiraken hasab, ditakdiraken wong sing nyambut gawe. Kapan wong nyambut gawe kan mesti bayar. Kan ngoten to? Nek hakikate kan sumindine kula jenengan teng nggone Gusti Allah. Jadi intinya sih bayariku mang, ya Gusti Allah kan ngoten. Mungkin waktu bar menyambut gawe sing duwe iku mang lunga. Lek mbok arep-arep kan yo sampean susah. Lha nek semene nggone Gusti Allah, ya pancen rong diwen dir kesane rezekine saiki kan ngoten malian. Kan gak mesti wong nyambut-nyambut gawe ku mang kudune sarung tak krengete kudune bayaran. Nanti tipe-tipe sing kerjane kadang rung di dhuwit. Kadang-kadang wonge lunga. Kadang-kadang wonge malah lara pisan. Lha ngoten niku lek berarti kan gung bayaran. Lek nek sampean ngarep-arep foto kajat tenggene makhluk, lha ya susah niku. Ngerti? Ikhtiar syar'i rupane nyambut gawe, nyambut gawe. Sedanten rezeki sing ngatur Gusti Allah. Ngoten niku. Sebab wong iku yen wis makrifat ing Allah, wegah kumpul karo masyarakat kaya kang katerangaken ngarep. Pun-pun. Artine mau kumpul ku ya wis gak gelem bawur ngono ku lho, cara jar apa terus wonge gak gelem diundang genduran nggih mboten, ya gelem teko barang ya. Artine atine dheweke niku mboten takluk tenggene makhluk, tenggene masyarakat. Niku nek mus makrifat. Dadi biasa loh karo bature wis ngono-ngono kuwi. Tapi yo longko banget sih. Wali-waline Gusti Allah iku metu kumpulan karo wong dadu ngoten lah jarang to. Enten mboten wonten niku. Terus kumpulan karo wong sing mendem-mendem kan nggih mboten wonten.
Dadi yen ana wong kasebut ngarif nanging durung duweni ciri-ciri loro kang kadhewaken, contone mata au hasaka iki kalian lan al arif layazul enggih lagi nek gak ana ciri-ciri ini kuwi ora kene diarani wong niku makrifat. Ada wong lagi iso ropong ngono ae dari makrifat. Tenan makrifat tenan wong ini. Lah kok iso tenan lho wong nang Kalimantan roh no. Lah ya nek jin iki kadek ana priwangan iki. Ora sing ngomong ana sing bisi. Lho ngono ki ana. Nek pancene wong iku meneng matahat, batin iki roh tenanan. Muka syafa langsung kanggo Gusti Allah dibuka. Niku akeh temen niku timbule karoma. Tapi kadang-kadang ngono blesat-blesat itu kaya bisikane iblis, bisikane setan, bisikane jin. Lho lamun ngono kuwi iso, ya iku dudu iku sing digoleki, kan ngoten. Ya wong saiki saka sing kebucuk-kebucuk ngono-ngono kuwi. Iku aja kesusu den rimo. Semono uga kita aja nganti ngaku-ngaku duweni kedudukan dadi wong makrifat, wong arif. Oto arifin yang durung duweni ciri-ciri loro nginggil niku wau. Dadi wong makrifat iku ora wis-wis lek butuh ning gone Gusti Allah, gak bakal apa iku mang mikir ning gone sak liyane gone Gusti Allah. Niku nek wong makrifat. Ya nek terus tiyang niku wis moh kumpul artine gak gelem baur kabeh masyarakat wis gak butuhi lah. Lho lamun dewa masyarakat wis ben-bene kono. Ana kuwi ya wis berarti wong iku mung ana tandane mbon. Ana cirine. Ana maksude ana tetengeri kok Ji. Kang paling bagus yaiku meneng. Nek panjenengane wong iku dikaru Gusti Allah dipanggonaken-panggonan wong sing alim arifat, berarti tiyang niku kan mendel. Bukan berarti menengi wong iku meng goblok. Kayak tibarane pari niku mawon. Pari iku nu tambah isi niku tambah ndangan utawa tambah dingkluk. Tambah dingkluk to. Cara diuyak-uyak angin kan gak nyoro, paling kur centul-centul ngoten. Tiang nek gadah ilmu nggih ngoten niku. Beda nek kambe sing lagek manyuk ngene sik nyangar ngono kae. Wis koyo kaya-kaya metiti nguwate kok dhuwur-dhuwur dhewe. Duyak-uyak angin ya suarane kerasa-kerasa. Tetekane gabuk. Tapi ye wis rumangsa iso mau golek tambah kan gak gabuk. Judule malah tak kabur. Nang tak kabur kan ngeten to. Wong sombong. Dene men telung mentes kabeh ya anteng wis menang. Buka meneng glenggem tapi. Dene ora glenggem ya ora ngaten. Dene ora sah ngaku-ngaku krana kullu mutain mutahanun. Dadi kabeh wong sing ngaku-ngaku iku kudu diuji, kudu diuji dicoba. Ana rogawe padang sapa Gusti Allah. Adzawahiro ing pira-pira kahanan zahir. Digawe padang bin anwari asarihi. Kelan pira-pira nuri, pira-pira labete sifate Allah. Dadi tengening jabane niku nek pancen ning makrifat kalian Gusti Allah niku pun nenten tengeri.
Sangka padangi cahyane Gusti Allah niku wau. Wa annara lan gawe padang sapa Gusti Allah. As-sarairo ing pira-pira atine kawula bi anwari ausafihi kelan pira nuri pira-pira sifate Gusti Allah. Li ajli zalika krono arahe mengkono-mengkono inaroh loro jadi kaya padang dohir karo batin afalat surup opo anwaru zawahiri piro-piro kahanane kahanan kang pertelo walam takful lan ora surup opo anwarul kulubi piro-piro nuri piro-piro ati wasaro iri lan piro-piro ati walidhalika lan krono mengkono-mengkono ora surupi nur ati kila den dawahaken opo inna syamsa daw inna syamsan nahari taghrubu bilail liwasyam supulubi laisat taghibu inna syamsan nahari taghrubu bilail liwasyam supulubi laisat taghibu inna syamsa satuhune serngingi rino inna syamsan nahari satuhune serngingi awan iku taghrubu surup opo serngingi bilali ing dalam waktu bengi wa syamsul kulubi utawi srengenge ning pira-pira ati iku laisat ora ana apa ya srengenge ning ati ora ana ku takhibu surup apa ya syamsul kulub ati pun ditengari kalen Gusti Allah tiwani tonta tiwani tondo wong nek ma'rifat nanggane Gusti Allah ilmu ne wis mapan wis teko anara zawahira bi anarwi asari zahire mawon dipadhangaken kalian Gusti Allah kelan labet-labete sifat-sifate Gusti Allah niku wau bener-bener buktekno kapan tiyang niku wau nglakoni sifat wajib Gusti Allah kan 20 mesti nyemerapi apal to nggih sifat wajib Gusti Allah kalih dosa apal to ngepujiannya tak cilik-cilik kaya Gusti Allah itu mukhalafatul lil hawadis Gusti Allah itu beda ini karo makhluke gak padha wa anna rasara iri bin arwisofi dadi Gusti Allah itu nggih madhangaken tenggening atine kau hambane Gusti Allah lan sifat-sifate Gusti Allah niku wae dipadangaken dadi nyantes yen apa-apa wis gak ngumuni, gak ngreken. Ana wong jungkir wale ya sekarang mungkono kasarane ngoten niku. Jadi gak ngumun ana wong ra terus baca ya ra ngumun, wong ra diobong ra kena diobong dia ra ngumun. Ana wong silem beberapa jam wis ra ngumun babar pisan. Apa ngono kuwi? Ya malah ngono kuwi dadi. Ali nai ciri khas dasar moniku kapan tiang niku ahli dikir betah melek ngalim niku sangat dihormati sekali. Jangan dihormati senajan niku santri. Kapan santriku mengkoyo kuat riadoh atau betah melek? Pinter ngaji, syukur-syukur kalau para hafal Quran, dihormati sekali. Iku nek wong pancen yo ngerti roh kahanan. Tapi nek nggone masyarakat nggone dhewe masyarakat kamu ngene kuwi mah ngalah yo kok. Cara nek wong pinter ngaji yo maklum pancen mondok awet cilik. Ngono to. Pira badan? Ya sing ngono kuwi. Dosen aja ta iku mang yo gak butuh pengalem. Gua apa pengalem iku mau. Ora ana artine.
li ajli zalika krono arai mengkono-mengkono anara lur maksude Gusti Allah niku paring cahayaning zahir nggih paring cahayaning ati nek ngono njaba jero iku diparingi padang kalian Gusti Allah arep nglakoni maksiat ya ora sida arep duraka ya ora sida Dabri pun nang tiwani cahyane Gusti Allah. Izine namo zikir tengene Gusti Allah. Zikir, zikir, zikir. Bun. Kahanan lahir tegese kang ketinggal mripat iku den gawe padhang dening Allah kanthi nuri labet-labet sifating Gusti Allah. Glawur ngono. Allah kagungan sifat iradah, qudrat, leres ta niku? Gusti Allah kersa ning mampu kuasa saged. Nek kula jenengan saged iradah niku diubahne Gusti Allah. Iso yo diisakne kalian Gusti Allah. Nggih napa mboten? Dadi kula jenengan krentek sing krentek niku Gusti Allah. Lan liyane labete sifat iki yaiku wujude srengenge rembulan lintang kang madangi jagat. Ane nek kapan ana ulama iku mung diarani bagaikan matahari nya dunia pancene nerangi ning gone bumi. Lamun to bumi iku mang wis gak ana ulama karena mongko ulama aku warisane para anbiya warisane para nabi sing mercane agama terus pripun jajal kan suram jadi tadi ini sause padang kita weruh macam-macam makhluk ya Allah lan manfaate sebagian kegaweane Gusti Allah. Jadi Gusti Allah iki nggawe perkara sing manfaati, makane kene sebagian ya nggawe perkara sing bahayani, sing madharati. Gusti Allah nggawe ning gawe kawula urupa kewan-kewan, kewan ana sing mbahayani ya ana sing manfaati. Ana sing dadi tamba ya ana sing dadi racun. Nggih napa mboten? Jangoto ini termasuk wong iki termasuk wis makrifat cak jani ngono. Lan ngrekso awak kita saking apa kang melarati awak kita. Lah saking jaga niku termasuk makrifat. Nanging kang padang iku ora namung donya iki Allah uga gawe padang atine kawula kanthi nure sifat-sifate Allah kang tumancet tenggening malah kula panjenengan sami ati sanubari niku wau. Nek kapan ati sanubari niku diisi zikir siri dadi padang wis gak nek apa-apa wis sak lene Gusti Gusti Allah. Lah nek neng gone lambi ngono ae nyakah tunggal jadi ini ketika ini Pak Yipulon kaya gak kudu menungso tok nekur neng lambe si muni ngono ae kaya manuk diulango ya iso kan ngoten tapi kalau gak ada bedane lan juga ini akal karo enggak jadi sing dimaksud sir niku mboten dikelairin neng gone lisan ini maksud jahar niku didalaken nangin lisan kadang jangan niku salah tompo namine sir berarti lirih jahar berarti anggo speaker kan ngono kuwi judule iku salah tompo ngono iku mau jadi kalau sering ngimutakan yang namine khususia ya krungu sak jamaah ini pun cukup. Yo to ngene temboro niku nek tawajuan niku
ratusan tiang, mungkin ribuan tiang, yo orang gawe salon. Teng jero aula tertutup mboten damel salon. Karena apa? Kan pun di cekeli piambak-piambak toh, dikirim pun di pasang piambak-piambak toh. Lah lah apa aku tuh kurung-kurung. Kan sami ini kata setengahnya tembora, setengahnya Gustim, itu sami. Di betul dengan salon Pak di Pak Ring ya. Ya makanya penghentikan sing dimaksud ciri niku mana nggih ngoten to? Nggih mboten. Nyuwun sewu, kula mboten ate masalah niki. Kula nang wisane ngaji tok lho. Namun siri niku tengene ati. Nek jan niku teng ngedalaken tengene lisan sekira kupingi krungu. Gak salon gak spek. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi pengmanggih kawula. Mateniku. Bismillahirrahmanirrahim. Apa gak kena? Ya kena-kena mawon teng kene dhuwur ya kena-kena mawon tapi ningali kahanan. Mosok terus jam 10 bengi nang speaker ngono ka, ngono kuwi, ngono kuwi ya. Wong maca Quran wae nang jero masjid kok ngerusak. Lah bareng atine ndadekne susah atine wong sing turu nang jero masjid iku yo gak oleh ganjaran kok. Niku namung nang jero masjid lho mongkon niku. Napa malah luas. Niki nek bakas tauhid. Nun. Bismillahirrahmanirrahim. Kang den karepaken nuri sifati Allah iki yaiku ngilmu-ngilmu kang teko ing ati kang gandeng karo makrifat Allah. Ngilmu-ngilmu kang timbul saking terangi sifat-sifate Gusti Allah. Sedaya ilmu napa mawon ingkang sumbere saking Gusti Allah. Gak ana kalahane Gusti Allah. Sanggo Gusti Allah kabeh. Kudu yakin niku. Ana ing atine kawula kang wis makrifat ing Allah. Dadi yakin. Mula sangka iku padange jagat iki kadang-kadang surup. Nanging yen padange atine arifin ora tau surup utawa ilang. Ngene mboten. Srengenge niku saged surup nek dugining dalu. Tapi nek padange ati krono tansah dikebaki nuring Gusti Allah, zikir dengan Gusti Allah, gak bakal surup atine menungso niku. Yen ora ana zikir kan ya ana sing kalane Allah, Allah ana la ilaha illallah, ana sing selawat, ana sing Quran, ana sing napa niku mau istighfar, tasbih. Iku sudah zikir sudah ya. Ya darah kaya syahmat ati jani malah sholawat. Bismillahirrahmanirrahim. Itu dia paling ruwingan dewi. Cuma macamnya kalimat taifah kebing satu. Ati jani. Tapi maksudnya ya pahalane ya kathah sing kathah sih. Mosok ping 100 karo ping 1000 padha kan mboten to? Ya akeh 1000. 1000 karo 10 akeh 10.000. 10 karo 100.000 akeh sing 100.000. Kan mesti ning ngoten. Padha oleh ganjarane. Ning kaceke tetep itu mosok 100 kalah karo sing apa menang karo 1000. Dikalahne nek 1000 mesti kalahne 100 kan yo malah ora masuk akal. Nun. Mula sangka iku padange jagat iki kadang-kadang surup nanging yen padange atine arifin tiang alim marifat dan kagem Gusti Allah ora tau surup utawa ilang. Dikebek oleh zikir niku wau. Mula sangka iku sak weneh ulama dawuh syair kang artine srengenge ing mangsa rina iku surup ing wektu bengi nanging srengenge ati tegese padange ati ora bisa
surup. Iki yo gak bakal sampe mati yo gak ilang. Liyukhafifu becik ngentengaken alamal bala ing larane bala ngalaika ngatasi siro ngilmuka utawi apa ini pengertianiro bi anauklan setuni kusti Allah subhanahu wa ta'ala wa suci Allah wa ya Allah iku al-mubli dat kang paring bala zalika laka maring siro falladhi mongko utawi dat ta pengiran wajahatka kang madep ing siro min husang ing alladhi apa laqdaru piro-piro pesten wa ya alladhi iku alladhi dat ta pengiran autaka kang ngulina akan sapa ladhi ing sira husnal ikhtiari ing bagusi pilihan ali yen sira ngalami kena balak yaiku apa kang gawe kesusahan utawa kerusakane awak nira supaya ngerti yen kang nekaaken balak iku Allah Ta'ala. Ya nek kula tasih menangi insyaallah tasih sugeng niki Bahaya Ismani iku dalem iku Kutoarjo, desane Tegal Sari. Kerantan Mbah Rumin namine Mbah Fakih niku mondoke tekan Mbah Hasan Besari. Gadah putra kalih namine Mbah Yusuf Ali Badumami, Mbah Yusuf Ali Syariat Badumami Ali Hakikat. Badumami gadah putra malih namine Mbah Zaid kalih Mbah Ismani. Insyaallah kalih-kalih wali niku Gusti Allah sedaya. Azem Mbah Ismani ini kita tetap damel syar'i nanging syukur itu dengan Gusti Allah ini keluar biasa. Iku pondok salah satu kali pondok ini Mbah Munajat, Mbah Ilyas, Mbah Dim Yati. Kerten Mbah Dim, Mbah Dim Yati, Mbah Fakir ini. Sing kerten Mbah Dim Yati, Mbah Dim Yati, Mbah Ilyas, Mbah Munajat sak duluran tuh niku. Lantan beliau Kyai Tegal Sari ngendikan nek kada kanca tenggeni Medion desa Kerten. Oh Kerten iku Ngawi numbah. Oh nggih. Nggih sinten rencange jenengan? Kula tangleti ngendikane namine Ilyas Munajat Dimyati. Oh berarti Kerten bener. Diku beliau gerah Mbah Ismani niku wis kaya apa gak pernah kok nyebut saliyan alhamdulillah. Sak semer kula namo alhamdulillah. Kula diparingi ngelu Mas ya, alhamdulillah. Alhamdulillah yes kur ngono kuwi ae. Berarti kan damel ngeten niki to. Nggih napa mboten? Tur cara suhute masyaallah luar biasa saya itu. Kalau dipikir Mbak Zaid dan Mbak Resmani ini kong gudang sabi ini paling ombo di kampung ini. Si Mbak Zaid yang buatan kerso kagungan dalem namun nek dapat empuan cilik tak pedotan kali yang Mbak Resmani. Ya Mbak Resmani piyambak omah ini memang bocor kur disusuli apa itu? Pring, selonggori, selonggori ini sing nemen digulani SBS di dilajar lalu lamen bangun nemen iso nih mung sawai apa gak keron apa-apa jebusannya Masya Allah jadi enaknya Gusti apa yang balak coba awak-awak diparingi loro paringi semua ini kan saking gane Gusti Allah nek wis teko ya menukwi nek kula jenang lah jengger sulat astagfirullahaladzim ya Allah gak diparingi waras ya Gusti kan ngoten aja anak kula jenengan mungkin enggak belas bersyukur tok di sini. Wong tentai wong istighfar ki kata wong iki yo kersula barang jan astagfirullahaladzim loro gak mari-mari lho kan kersula to niku. Iku ora wis maniku. Alhamdulillah.
Alhamdulillah untuk nilai roh. Alhamdulillah. Oh joko lah sakit ya mas. Ya gue nunggu gue ya malah. Jadi syukur itu alhamdulillah. Ya gue yang rokok biasa. Insya Allah tuh saya suka beliau. Bismillahirrahmanirrahim. Tuki pun ini kau. Yen sira bisa mengkono balak kang kepriye, maksudnya iso mengkono kok dhuwur niku lho. Iso nglakoni, iso ngerteni, iso memahami balak sing kaya apa mawon bakal enteng sanggane. Kabeh iku lumaku atas takdire Gusti, Gusti Allah. Mengko kula kan sering matur kula jenengan iki lho, gesang kan namung nglampahi takdire Gusti. Gusti Allah, arkule apa njajal? Wong rezeki ku mang wis saben dinane ku dipesthi karo Gusti Allah. Ya mungkin dina iki 50, sesuk 100, sesuk men 1 juta, sumben 20. Ditambah aja ora iso sakmono-mono kuwi. Dadi ana tur pari lemu ya pangan tikus, bareng ngono bae takdir sakmono. Kuru ya aman, selamat malah ya sakmono kuwi ya berarti lemu karo kuru padha. Akhirnya saya mau nungguwi melumpuk wangke jelala jadi kesandung jegluk akhirnya operasi dungu nungguwi jadi kan kok pancet tau niku rezeki niku bon sedeng Allah kang neka akan balak marang siro iku pakulinane paring pilihan kang bagus kanggo siro lho. Tadi Gusti Allah maringi kesulitan kalau jenengan niku munggu Gusti Allah termasuk pilihan sing sae. Karepe ben tambah eling, tambah eling, tambah eling. Tambah nyedake teng ngene Gusti Allah. Ngaten to? Nggih napa mboten? Ana ing wektu ngadepi balak, prayogane duweni itikad, keyakinan yen tekane balak iku ngandhuk apa kang bakal nyenengake. Kala dawuh sapa Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala wa asa ang takrawu syai'an wa wa khairul lakum. Artine kena uga sira iku sengit siji perkara kang sira adepi nanging perkara kang sira senengi iku luwih bagus kanggo sira kabeh. Wa asa ang takrawu lan menawa-menawa oleh ento sengit sira kabeh sing sira kabeh saya ana siji perkara kale utawi se iku khairun le bagus lakum kabeh sira kabeh menawa Gusti Allah ndadekne perkara sing mbok sengiti kuwi mang lho ana sing apik sing akeh artine kanu kena apa ne kena uga sira iku sengit siji perkara kang sira adepi nanging perkara kang sira sengiti iku luwih bagus kanggo sira akabe. Wa asa ang tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Artine kena uga sira iku demen siji perkara kang sira adepi nanging perkara kang sira demeni iku Allah kanggo sira. Ya kan Gusti Allah sing ngerti niki. Ya katun kula jenengan iso ngrasakno to enggak? Kan mon mawon. Wa za'an tuhibu syai'an wa huwa syarrul lakum. Menawa Gusti Allah iku ndadekne sing panjenengan kula jenengan senengi perkara sing kula jenengan senengi mungkin elek kanggo niku kula jenengan. Kaya contone, gampang ae. Saiki wong kena diabetes ning gula daging kan seneng to niku. Tapi cara didahar niku dadi saya napa dadi apik dadi elek. Pripun? Kan dadi elek tenggene awake to. Madure itu tenggene awake wong kena kencing manis terus di apa iku mang dipakani tumbeni gula. Dipakani daging. Kan elek tenggene awake to. Senajan niku disenengi. Tapi kalau Gusti Allah kan dadi gawe mauni putra wali perkara sing ora den senengi ten saged manfaate tenggene tiyang niku luwe apik umbenmu timbangane karo sprint
manfaate putra wali lho sing mbok ombe utawa mauni iku lho senajan tau pait ning manfaate akeh awake wong sing lara iku mau. Ngoten. Pun. Arti ini kena uga sira iku demen siji perkara kang sira adepi nanging perkara kang sira demeni iku Allah kanggo sira tegese bakal nyusahaken sira kabeh. Dadi Gusti Allah kan gawe barang sing nyenengno, sing disenengno karo gawe Gusti Allah dadi gawe ne perkara sing mboten disenengno. Ngontenan. Nah niku kan kula panjenengan niku kan saged ngraosaken nek sedanten niku sing nekakaken Gusti Allah. Dadi kanggo kawula niku sedaya. Wan walan bisbab al-Fatihah.